Tôi đó yêu hứa
sing numpak dorotei sing iring para mantri trek nong trek nong trek turut ketepuk linting strok ketepuk jender. Kepyo kanting plerak-plerok nilang-niling coba prasajakno bocah kuwi nggawa apa kepyo kanting plerak-plerok nilang-niling coba prasajakno bocah kuwi nggawa apa lintang cahno ha zeu yes iyo oh he oh ye oh ya oh ya oh he oh ya oh ha oh ha oh ha oh ha oh ha oh we cucut mandi di laut karena ombak bergoyang buntut andang-andangan di atas mulut dengan di atas mulut jadi pandang muda kepencut ikan cucut mandi di laut kan cucut mandi di laut karena ombak bergoyang buntut andang-andangan di atas mulut andang-andang di atas mulut jadi pandang muda kepencut ojo wegah ring musyawarah ojo wegah
musyawarah putus mufakat kang kita ada ora becik maksa wong liya ora becik maksa wong liya lamun sadar mesti makarya dan ngukura gunggung pribadi dan ngukura gunggung pribadi iku tuminta kudu tentoi tanggung jawab jroning sesati tanggung jawab jroning sesati pratandani luring putih ikan cucu temani di laut ikan cucu temani di laut terkena ombak bergoyang tuntut pintu kayu jendela cuma sebelah ada sayang baju biru siapa namanya kalau konde saya kira belum punya rumah jendela kaca pakai keris cuma sebelah biru siapa namanya yang kalau kode saya kira belum punya rumah Hati, hati. Puri pepuncak dari tiap hari sang putri menari
yuk. Oh ya, yo, oh ya, tak, slow, hara. Yuk. Oh ya, yuk. Kita saksikan yang selanjutnya ataupun iringan selanjutnya adalah kesenian gedruk. Gedruknya Blibiran. Dan diinformasikan bahwasanya Yuk. Oh ya. Yuk.
Ayo, ayo. Yuk, selalu. Ayo. La la la. Yuk, yuk, yuk. Namun pemain-pemain kedruk adalah Mas Syafiq, Mas Rizky, Mas Dian, Mas Majid, Mas Rian, dan Mas Chandra telah penari-penari kedruk itu.
Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 caranya. Hui, yuk. Hujan gerimis di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Selendang, oh selendang maya, selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya. Hidung mancung, rambutnya dibelai sayang. selendang, oh selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, belai dikasih sayang. Hidung mancung, rambutnya dibelai sayang. Soleram, oh soleram, soleram, anak yang manis, anak manis, janganlah dicium sayang. Kalau dicium yang marah pacarnya. Selendang, oh selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya. Hidung mancung, rambutnya dibelai maya. Selendang, oh selendang maya, selendang maya yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya. Hidung mancung, rambutnya dibelai maya. Yuk, yuk, lintang.
Endah Selamat kalian Bapak sore. Bapak Winarto. Bapak Nggih, siapa? ngaturaken Pak sekian Winarto. siang. Cukup bagian dalam keluarga Ageng Jadilan Lintang Cah Nom saking Bleberan Banaran Galur Kulon Progo. Nggih. Ah iya. Pripun Mas, garapane napa niki nderek kula? Ah iya. Ah iya. Men dibawa sik. Bawa kita melu iki. Yes, oke. Yo. Usul kok bawa. Yo nyoba Mas, nyoba. Iki monggo Nggih, Pak. karo goleren. Duh wong manis. Apa iki? Ono manuke barang ya. Pepujane ngati. Men diampet sih. Kaya ngene rasane wong kasmaran apa to wakku dhewe datang hingga serambut ulas semarang wa mami besok kapan besok lenggah cecer ruang ayu umpama nona kudo en bebetri ing kasmaran apa meneh lagi Larane lara ora kaya wong Iyo iya iyo. apa renyoan rajana dolan pengo mapiko sayang sing ngarepku dayo teko kelarno kloso pipone deng kaya tuwa saya mempeng Iki alhamdulillah sing delok luar biasa. Alhamdulillah, Mas, ya. luar biasa. Nggih, sekali lagi tepuk tangan untuk Lintang Cah Nom Bleberan. Halo, nyuwun tepuk tanganipun. Nggih, ya, makasih. Oh, oke. Dodoku. Susu. Ora kaya Oh, pancen teko.
lanjut pol istirahat. Lanjut. Oh lanjut. Terus pokoknya. Jadi sih, ambek kanji. Adodoku sumo ora krasa apa panjenengan. Ya iyo. Iyo iya iyo. Mas, dilanjut. Katresnan sejati. Ya ngaten Mbak. Iya Mas Ida. Teddy. Podo. Iya monggo ya Mas ya. Nah. Nggih, liak-liak. Oh Mbak Indah, ngaten Mbak Indah. Men sing dadi men cepet mari. Nggih monggo. Oke deh. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada warga Kulon Progo atau di sekitar Taman Budaya Kulon Progo ini yang telah rawuh telah datang dan menyaksikan secara langsung pegelaran Sanggar Seni Lintang Canom dari Bleberan Banaran Galur Kulon Progo. Terima kasih atas atensinya dan dukanya dan juga rawuhnya langsung yang merupakan ini pentas mudah-mudahan menjadi hiburan bagi Bapak Ibu hadirin rawuh semuanya. Matur nuwun. Monggo, Mbak. Iya. Liak-liak Mas. Diganti sik, Nak. Piye? Ah, sorok diganti sik. Dipenerke. Ora nek ditinggal. Iya. Sabar ya. Mas Pripun? Pucung, kok nyanyi kayak Mas Iya, Pucung. siap. Nggih. Nah, yuk Mas Teddy yuk monggo. Yuk. Ini Mbak Indah karya Mas Pucung tadi memberikan kebolehannya. Alon. Yeay. Janji tresno disengsendi lintang-lintang ingkang aing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring pusaka rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki ati neng ati ngomong manis kang tak ati-ati. Lintang Canom.
Cocok. Ayo anak lanang. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayang wengi nambahi kekasih ati iki mapung janane nangeti ngomong manis kang taati hati lintang jano elok eda Bagus aja sirana laksa. Aku terpakit berbesna. Lelangan asmara gawe sewu rasa. Nambani atiku jiwa. Kang Mas tentrem atimu. Aku saja ngekeni sirmu. Bisa ketemu tresno suci mangki ora rayu. tresno suci manggi ora ayu Oh ya. cak yuk yuk ya sampun mas piye mas kabel tarik dulu oke yuk 3 2 1 lintang canom oh yeah oh yeah yuk yuk mas kabelnya hoi Oh ya. oh yes ya oh oh ya oh ya oh
oh ya. yo. Hae hae. Oh iya, eh. Ya ya ya. Ho ya. Ya oi. Oh ya. Iya. Halo. Hoya. Hoya. Hiu, hiu. Ye, tepuk tangan untuk Gedro kita, ayo tepuk tangan. Terima kasih untuk Gedro kita. Ye, selanjutnya masih menari Putri. Selamat menyaksikan. Batu beban ewa aku kumut koyo kuku lan saderli Satu terkolan ikan kae montore mabur jejer jaran sebrati ojo nyangkut bareng wae dimenawet ora padha benang. Yuk. Oh ya. Ya. Yuk. Tombol iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran kahanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu kang saleh kulono. Sampai
yuk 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 yuk. Yuk yuk. Iya yes yes ya oh. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Yuk yuk yuk. Yuk. Ya. Oh ya. Oh ya. Yuk. Kawis liramu maremake orang ngira yen bakali nuwuhake rasa tresno nganti seprene rino wengi tansah godho ati janji sehidup semati. Ora liyo ambung sliramu sing ngeteni kembange hatiku. Tak puji tresno iki ada anak-anak, ada mas kabel.
Brebes milih aku nalikane kowe pamit lunga mulai ora pasti go neruske laku lakamu mung sinar bulan ngancani aku nek sepi wuku lintang atipe pandong aku kanggo kowe sing lukis tresnaku aku ora bisa turu yen turung mbok usap sipe siraku aku bakal setya nunggu sampai angin bawa kabarmu yen kowe uga kangen aku ajalo jenengku ning jero ngimpiku ora sinar bulan ngancani aku ning sepi lintang atipe pandong aku kanggo kowe sing lukis tresnaku aku ora bisa turu yen urung mbok usap sipe siramu aku bakal setya nunggu nganti angin gawa kabarmu yen kowe uga kangen aku ajalo jenengku ning jero ngimpiku wes ya iya wes kondur ya lulus yo yo ya oh yes yo
Ayo. Woi. Woi. Yuk. Ayo ya, ayo. Oi, ayo. Ayo. Yo ya. Hoi. Yuk. Yuk. Rasa gede. Woi. Ayo.
yuk. Yuk. Ôi eo yêu yêu nonong sing nonong kudu paduke nonong sing ayu dhewe nononge kok mesem-mesem aduh sayang nononge kok mesem-mesem aduh sayang yuk kondur yo ya terus yuk yuk Kai kowe wea ai aku nate dolan pagi sore Agote rame padang bulan nangake dasar tio durung nate polokrama weruh nandika sing sajake tanpa kanca Yuk. Kondur. Iya ya. Yuk. Selamat.
Rahayu kondur yeah yeah oh oi oh yes yo dibantu. Ayo mbak, tolong mbak, wah tolong, yo. Awas kasih jalan. Yo kasih jalan yo, kasih jalan. Bilang apa? Terima kasih. Sama-sama. Boya. Lo caos imu datang poro penonton sedaya ngatos-atos kalian barang bawaan nih menika wonten tas, dompet, HP ngatos-atos ngatos-atos dipun jagi piyambak matur nuwun. Iya. Iya. Ayo Mas Duda. Iya. Yen luntur veterane ora koyo yen luntur tresna. Oh, Tambah kene ndi? ditambahke Tekan nanti. Mas kabel nih. Tambahke nanti. Ora mari nek tambahke nggonamu. Ora to? Ditambahna prana-prana. Mas Dimas Dedawa Rene. Ambon sejatine ora liya mung awake dhewe. Yuk.